Apa kowe mbelani kimpul? Kowe mbelani kimpul. Iki sak rene to. Manggake kowe. Ayo. Mas Sulis. Bandule kalau ki urip kae. Apa? Aku gur ngandrak. Ora, iki ki yo noce barang kiki jenenge anak pro bojoku. Kepiye? Lah kuwi enek nulip. Ora rasa tenanan le ndelok iki kok. Tenake. Kate iki malah jelek jare. Kowe kenal aku? Kenal aku suwe orang ngene iki lho. Matur sembah lu. Kene. Yo ora wae mlebu kase wong lenang. Ya ora iso kok iso. Iso wae. Wong lenang iki lak kewajibane ngeki dhuwit wong wedok. Nyinyinyinyinyinyi. Isa-isa. Nyinyinyinyinyi. Eh gaman. Wo ora. Nanti kira arep ngeteri dhuwit ngono. Eh sesuk gen. Saya cekak le nyuwuk sesuk agek deg deg deleng tangtung. Ana langit. Ana langit. Ana tangis kok ana langit. Ayo. matur sembah nuwun kula nuwun wonten ing padukuhan Munthuk kalurahan Munthuk kapane won Delingo Bantul. Matur sembah nuwun. Dalu niki kanthi adicara inggih punika merti dusun tawe bersih dusun utawa sedekah bumi utawa rasul wonten ing padukuhan Munthuk mriki matur sembah nuwun. Mugi sedaya kalih sing sami kala purwa madelan pusana sedaya lancar sak pengeripun menika lan sak terusipun tansah winantu ing karaharjan sedaya warga ing padukuhan Munthuk lan mugi-mugi wangsri lan sadana tumedhak wonten ing bumi padukuhan Munthuk. Amin. Wekasan saged semulur nggen yo ngayomi para warga ing padukuhan Munthuk sumarambah wonten ing kalurahan Munthuk. Merdeka. Iki gandeng nuansane wis krasa nuansa kemerdekaan.
17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, tetap merdeka. Nah, yang iki ah. Nek wong Indonesia rapal liriknya kebangetan. Yo. Contohnya aku ki rapal terus. Weh. Weh kebangetan gue. Ayo cara apa-apa. Ya. Ayo. Sing penting nek arep jineman ora ana langit ora ngono. Ayo. Ana tangis kok ana langit ora rasane. Ayo nek. Ayo. Pesta. Ayo ayo kegendingan tetembangan. Heeh, rasah kakean perceka. Iya. Perceka omongan. Oh iya. Gimana pamunutan? Pamundutan. Heeh. Pamundutan. Jambu alas, jambu alas. Sapa sing kon minangkani? Mbak Yoga. Oh iya. Mega ki rapal jambu alas. Aku ngene kok. Nah ya iki nek aja iki soalnya arep tak duet karo Wiyoga, nek mega duet karo Wiyoga antemi ya kene. Wah. Awe kok njur ngeri ngono. Wah ora iki tenan. Iya. Sing aman-aman wis sabar-sabar ora iso. Wis ngene. Iya. Aja kimpul to cah kowe wis dadi uluk-ulukan lho. Ha iya. Wingi nek atik yo to jabali nesu to jabali doan wingi saka Bantar Gebang. Atiku ora to tinggal kene wae aku ki sing pengen ning ngono. Ngono. Nah iya ta. Piye men? Ngopo? Ayo, ayo Mbak Yoga berdiri Mbak Yoga. Takon duet karo Mas Galuh. Oh iya. Ala ora kumpul ki wis bola-bali. Saman ki urung tau lho pisan nang lho. Karo kene. Yo, eh 100 ki. Cepet, cepet. Ayo, sepati kanca-kanca ayo. Terus ora gelem ngadeg to, eh. Kae urung. Ditunggoni satpame. Sudah berdiri sejak tadi. Bakul jamu. Jangan ngadeg. Wis ngadeg Mas Tenan wis. Ora awake ora kuwi, eh, wiwit aku. Oh iya. Nah. Mbak izin, Mbak. Ora apa-apa kae sak. Ijin nggih, Mbak, kok ijin nggih. Pak Moko, maaf Pak Moko niki digarapi Mas Yusuf lho. Aman. Aman. Saya enggak geragas kok. Oh, enggak. Tenang, saya enggak geragas. Masak. Tenang tertib. Kecuali. Ayo. Nek iki genah jumbo. WA-ne sapa-sapa ora masalah mergo yo pas karo pasuryane yo cen Janaka tenan. Allah, nenek kuwi. Udu aku lho. Udu aku lho, Wul. Tenan. Sorry Mas ki Wul udu aku. Jare lek iki men opo? Reregeting jagat. Leledeking jagat.
Yo. Ndak regete to. Ojo ojo. Kak. Ya. Sesuk di air keras Mas. Di air keras. Ayo. Halo. Oh iya. Tak duduhe sing apik-apik pokoke. Ayo, jebul titianku. Pelanggaran nak Mas Kimpel. Sesuk tak jak dolan. Langsung tak dokumentasi sesuk. Pokoke nek ndereke kula kon maskeran. Medeni. Ayo pol wae kon nesu pol. Ora, ora, ora. Jambu alas, jambu alas. Yo. Dede, plak-plak. Bapaknya di kampung. Gaya. Terus keringat aroma kebuyutnya Restoran kasih sayangnya Aja tak kurang lakon tadi bujutnya Keringat nangis ngepe Aroma kebuyutnya Yen aku kurang lakon melu urung ni. Oh, sanggulalah dinaik itu asik di kakak lawis kue pucu. Ada gula ada semut turung rata. Gas bujun loro ada gula ada semut turung rada jadi rembu Tak ada ni, kelingan
kan manis sesope rotan aroma kemuyune rotan rasane rasane kayake yen aku ora ngomong tadi matur nuwun matur ki bayare ayo ayo matur nuwun Mas Baluh Galuh lah sak ngentupi kok kuwi kok ayo to apa kimpul kimpul limosin wah ya kok ada balas dendam deh dibanter kayak orang ngaruh ya ya ayo kime si siapa si Mega kime orang ngantuk ya makanya ngadek ya ayo ngadek kok menra ya kok menra ngantuk menra kademen ya seperti ya prank terus ya kan mau kok ya tegel nganu oh, Mas ya, Kimpul lho tegel lah wong-wonge wis ra negeli kok pagi Dik Mega nggih pagi ugi Mas Da oh iya ngapa ya Pak arek ngimbi wae sapa ayo kuwi influencer e wah iya nggih wonten dawuh wonten napa mbah ya aku redhawuh apa ya piye ta jenengan iki aku ki dawuh ro kowe iki kok eman-eman larang apa saiki ah kowe nembang wae pengen nembang apa ngono wae wis gundul-gundul pacul sapa sing ngomong kuwi aja kluthuk wo apa pelek barang apa nggih manut kene. Kuwi. Matur sembah nuwun. Eh, sik kene. Kene kene. Eh. Yo ora, Pak. Mlebu kase wong lenang. Kuwi. Yo ora iso kok iso. Iso wae. Wong lenang lak kewajibane ngeki dhuwit wong wedok. Nyinyinyinyinyinyi. Iso iso. Nyinyinyinyinyinyi. Eh, gawanen. Wo, ora. Nanti kira ada pengetahui duit ngono. Eh sesok gendi sesok kimpul nek omong di ngono gitu ya. Alat nembang apa nduk? Pelek barang. Lah ya kuwi wis pelek barang kowe. Nggih. Ngono kok nembung barang wae. Nggih niki ngagem cathetan. Ora apa-apa. Napa, Pak? Apa judulnya apa tembangnya? Wah ya sing wingi kae. Wah aku nyemayani kowe wingi tak jare nembang tembang Pak Anggi. Ya. Ayo, Dek Mega. Kiraku kawitan citra Yus. Weh, gue nek sok insecure kayak gitu orang kanggu menye menye menye
Mula lek diomong iki gak ngeyel loh, gak. Ngeyel tak gadekke. Gadek, ora sing ngeyel iki kowe-kowe. Ayo, padu. Lah Baleni mergo suwe mergo suwe. Aja gagas iki wis omongane setan-setan iki. Mergo suwi taan. Teni. Pasung keman di martel kudu. Ukara kowe mau gaweanmu lho kowe. Pripun? Aku sok tok nyinyi, aku sok tok ngonoke saiki syukur ta. Pesta. Pijer krungu semaya.
Mboten apa-apa. Gotok. Nyinyinyi. Ora kerasa mong ditemeti tok ya. Enggak dikapak-kapak ya ora. Lah iya ne. Kapak ke lho. Hah? Dikapak ke. Iki ditemeti tok ngene. Bemu kang ramen, aku mangkel ya saat ingat nak. Ayo, kau nak ingat dah ni padamu. Mungkin buat orang nak kue, wajib nak kau nak sih tu. Nyi. Lambunya terus sakrat. Nai sama ngapa apa? Iya. Biar, biar mana? Oh, pecah dia sih. Alasane kon tuku tika. Walah. Genti marang tuane. Diantemi Pak Ipung. Ayo, nembang apa nek lho? Oke, oke banget ya nembang. Oh iya. Mbak Siti boya ben nembang dadi ati boya. Yo ben. Yo ben. Yo ben. Yo ben. Yo ben. Yo Mas. Yo Mas. Mumpung gawanku turu. Mbak, hati-hati lho, kok bareng kok kayak di WA lho. Ayo ngadeg, Mbak. Mbak. Sama Mbak Siti, yo. Joget wae joget tadi kalau penari sendok ngono tadi penari sak latar gak ayo ta Allah ora gur takon joget ora takon nembang gak ayo ta kesempatan tidak datang dua kali ayo ayo teh gak ora ayo kaya heeh luwak anyang-anyangan. Ayo. Sepak potasin. Ah. Nggih menika. Minggir jangkae gedhe. Pinanganten kakung luwak anyang-anyangan. Geran tetek tak petok piye? Nandang loro wuyuh. Kler, lho. Wes tak jak ngemek liyane. Wah, iya. Mas. Nyi. Wah. Nggih. Pripun Mas, Mas Dan? Nembang dadi ati. Di bawane, heeh. Bawa, nengan bawa putuh. Putuh.
kekerane wong akrami. Ngopo kowe mbelani Kimpul? Kowe mbelani Kimpul. Iki sakrene to. Manggake kowe. Ayo. Monggo. Monggo apa ya kowe kuwi sing miwiti. Oh iya. Ayo Mas Ayu ndak dipaido kuwi di turuti. Heeh. Nyembare. Gagarane. Ge. Ayo gegarane. Sarene, Mbak. Ya. Gegarane wong akrami. Kene ya tegas dan lugas. Gegarane yo nganggo garas. Ora doyan guyu aku tak ngomong. Wis rasah tok rungokno wis to. Madhep aku, madhep aku. Mas Kimpul, Anda itu sebagai ketika pentas itu yang harus fokus dengan enggak. Ini audien-audien ini ada yang suka dengan Anda, ada yang tidak suka. Ini suaranya tidak perlu di. Nah, oh ya, diabaikan saja. Nah, itu enggak suka semua. Wis barengi mulya wae. Asline do meri, Pak. Meri. Sing digoleke mung kaya ngene iki asline iki. Aduh. Aduh. Tutup bondo tutup rupa. Apa ya? Titi. Pon mongki. Pisan melu kene kok kepoyoh-poyoh aku iki. Aku fleksibel, bawa fleksibel. Kalapke apa nenek bondo. Apa Mbak? Foto. Among ati pawit tane. Ngapunten Mas Dal. Iki bawane iki gandrung ngene-ngene. Kok karo ngeden-ngeden. Lupa pisan kena pisan yen gampang alwe gampang Mbak. Arak diblanting. Lambe iki sinten, Mbak? Hah? Kuwi ya. Lah kok iki sewengi wayangan ki nyimak ora? Yen angel angel ta la langkung Mas Sulis bandule kalau ki urip kae apa aku gur ngandrak ora iki ki yo no ce barang kiki jenenge anak pro bojoku kepiye kuwi enek nulip ora rasa tenanan le ndelok iki kok tenake
sehat sih, gimana jelek dari. Weh, kenal aku sesuai orang ini gitu weh, anjen. Oh. Tan geno. Tan geno ti. Hanumbas Arto. Gong. Kayak motor tekor akine. Ayo digoleki. Pon iki Mas Sada. Hah? Yo sak nembange to. Piye to? Borong yo. Borong, borong. Yo Mas Siti, goleki. Apa iki sing dadi Mas Siti? Kula kenapa Mbak Siti? Yo duet ning sampean sik. Garingan sik jere. Buwone wis entek lho, masa garingan. Kanca-kanca lele jaluk. Monggo. Monggo Mas Roni. Golek sing kaya ngopo. Yeah.
aku malah lo mengamingkem aku nematke Mas Klimen lho. Malah megar semua. Kowe ketra kendangan iki kendangan sapa? Kepiye? Kuwi kendangane kudu wae sawi ya kuwi. Dadi kuwi nek delok jatilan enek anu jaranan kudu wae sing kendang ya kuwi. Kendangane yo ngono kuwi. Senang, senang ngecek gendi senang. Kuwi 3/4 apa apa to? Santai, santai, santai. Santai kok patenono kok. Ayo, Dik. Rindu wangi perhatian. Hai. Oh. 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 Sita, sita, sita. Ah, kena kenangi, kenangi. Ngoten mawon nggih Mas Fazda. Pun. Mugi lha rasa nyanyi kon nyanyi bener e. Cek, ngapunten lho Mas. Niki kula nuruti kanca-kanca. Nah, ditudul wae. Ayo, dibales ora? Dibales ora? Wis ben dibales karo sumpah. Nggih sing baku mugi tansah sehat. Mawon. Ya ora sasok idealis ngono kuwi. Mugi tansah sembodo Kang Ginanjar. Ya ora sasok idealis Kang KSD nggih. Monggo. Ya sabar, sabar. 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 Iya. Alah, rasa turu. Ada nama gelem Allah. Pengen pun nggih, pun nggih Mas-mas ya. Oke, heeh. Matur nuwun. Sampun nggih, Mas. Nggih terus diposting nggih, matur nuwun Mbak. Nggih, ngapunten nggih Bapak Ibu, niki namung guyon mawon. Rada tenanan. Ora njaluk boleh. Ora njaluk boleh. Heeh. Matur nuwun. Umpama.
setengah telu. Ya. Sak jineman mana? Ya. Ora usah wis iki mau wis. Oh iya. Ya. Wis do kesel sindene. Oh kesel. Lek kesel engge guyu kuwi mau lho. Iya. Ana celeng kok apik kok. Geng kentang geng kentang geng ndak ndak. Lambemu. Cukurku. Ayo sowan papa. Ayo sowan papa. Iya. Kayak kaya ana satriya sing teko. Heeh kaya sowan karo bapak kaya. Iya. Janeng. Janeng naluka kate langit ku. Dan merajat no semurus semurus eko balik oh.